Sing kula terangno. Dados ciri utama ibadah itu ubudiyah. Ubudiyah itu ngrasa kemawula nggih. Cara wong Jawa ngrasa mok sak dermo. Ubudiyah ngrasa kemawula, ngrasa mok sak dermo. Kemudian ngrasa sak dermo, ngrasa kemawula. Itu dalam tatanan syariat, itu orang harus sesuai perintah Allah, ngeduwi larangane Allah, itu dalam standar syariat. Sehingga syariat itu dengan aturan dasar misalnya kadung maling ya diketok tangane. Nak kadung kozab dakwa wong zina ya dihad misalnya. Kadung zina ya dirajam atau dijilid ya sesuai aturan-aturan dasar syariat. Itu aturan dasar yang pemerintahan Islam yang saya syariat. Tapi dalam teori ilmu hakikat yang di luar syariat itu juga tidak perlu dipertentangkan secara akademiknya. Wong wis kadung salah, iku aja sampai ganggu istiqomah ndekne ning Pangeran. Ya, wis kadung salah iku aja sampai ganggu istiqomah ning Pangeran. Salerian sing tahu kejadian sahabat itu kancane Kanjeng Nabi jenenge sahabat. Ya ana wae sing tau ngambung bojone wong. Nah, ceritane ku ya lucu, wis ngambung bodoni. Jadi walhasil dekne ku bakul kurma ning gone teras omah. Bareng ana wong ayu blonjo, wah mbak teng lebet langkung sae. Areng ndak jero napa? Diambung. Tapi wong sahabat iku soleh-soleh. Ngono iku lapor nabi ini. Pusing. Nabi ini ora madun, dadi gak yo bagian, Pak. Karena nabi ini madun ya parah. Nabi ini ora Mustafa dadi yo semeneng enak. Walhasil Kanjeng Nabi ora iso jawab. Muni di sepuro nak dene dhewe ngrasa ora pangeran. Kanjeng Nabi kan yo ora di otoritas dene nyepuro ta ora, dene dhewe ora pangeran. Entah ini aku ora entuk wahyu. Kanjeng Nabi pusing dene. Entah ini aku ora entuk napa? Wahyu. Walhasil wala-wali zaman iku tetap dikai hak tobat, dikai hak tobat. Tapi yang dalam teori tasawuf yang jelas itu begini. Kowe wis kadung salah lah, iku statusem tetap kawula. Statusnya pangeran tetap pangeran. Jadi status permanen hubungan kita dengan Allah adalah Allah tetap Tuhan dan kita tetap hamba. Jangan sampai karena kita banyak dosa kemudian merasa tidak layak jadi hambanya. Lho kowe ngerasa layak tetap kawulane napa? Pangeran. Pangeran. Digelem ra digelem ya fa'ina tadabburke mlayu ning ndi wae ora iso menghindari status ubudiyah, status kemawula. Lah nek kowe menghindari pangeran wis ora iso, gelem ra gelem kudu balik wae. Napa? Balik wae. Paham nggih? Lah nek sampeyan takok engko balik nang gak ditampa. Lah sing muni mesti nampa pangeran, dadi ki ora usah kuwatir, paham nggih? Sing muni mesti nampa napa? Pangeran. Dadi gampangane sing ngumumno pangeran dhewe, paham? Iku ora gaweane ulama, ora gaweane kiai, ora gaweane nabi, tapi pangeran dhewe sing ngumumno, kawulaku sing wis tau bedhik-bedhik, kowe setiap saat balik tak tampa. Nah, setiap saat balik napa? Nah, makanya itu secara teori yang prinsip, yang permanen bahwa manusia itu ila yaumil kiamah sampai kapan saja statusnya tetap kawulane Allah. Sehingga sesuatu yang tidak permanen kaya dosa itu tidak bisa menghalangi ubudiyah. Sudah begitu kata yang ngarang hikam ini, nak caranya optimis nganggo matematika, jangan-jangan itu dosa terakhir bagi kamu. Jadi cara teori hikam ora ono suul khotimah. Jadi luwih nyaman. Jadi misalnya Ruhin bar dosa kok mate, alhamdulillah terakhir sudah dosanya. Jadi cara suul khotimah, alhamdulillah selesai sudah dosanya. Artinya hikamu penuh optimis. Jadi kowe nek ndelok dosa nganggo model hikam ora ono kamu suul khotimah. Mulane kowe anggere jenazah mesti wong apik. Mulane cek wong penjahat kaya apa nek wis mati mesti wong apik karena akhir dari kejahatannya. Paham? Mulane kena kon nyeksani wong apik ya apik. Maksudnya dengan kematian ini maka dia sudah jadi orang soleh. Wis gak nyolong meneh, gak genthuk meneh dan tidak kriminal meneh. Artinya ketika orang itu mati dalam keadaan dekne nakal, orang kowe ora usah ngukumi suul khotimah. Anggap bae terakhir dosa yang dia lakukan. Ya ono ulama sing waras ngoten ya. Ya ono ulama. Oke ora usah protes. Lho ilmu kula ora ngoten. Lha iku resikone goblok, paham. Ora usah protes aku. Lho ilmu kula gak ngono kok. Iku resikone napa? Goblok. Oke ora usah protes, paham. Lah saiki tak naikno kelas. Cara pandang gitu itu hentikan napa? Hentikan. Di misalnya kene kowe mati pas ngambung bojone wong. Ya tapi ora harus sing gelem. Iku butuh kelainan. Geleme butuh napa? Kelainan. Ah niku jadi cara pandang itu gitu. Jadi makanya teori suul khotimah itu teori yang secara syariat memang populer, tapi sebetulnya tidak semua ulama sepakat. Memang itu baik untuk takhwif, artinya untuk nakut-nakuti orang supaya tidak melakukan dosa itu baik. Tapi sebaik-baik teori ini batal secara hakikat karena pada akhirnya Allah itu Maha Pengampun. Pada akhirnya status kehambaan itu tidak bisa hilang. Apalagi teori Hikam ini sesuai doa Rasulullah. Rasulullah itu kalau ngajarin doa gini. اللهم اجعل الحياة زيادة لي في كل خير. Ya Allah, kehidupan ini jadikan زيادة لي في كل خير. Pokoknya kalau nak ijek urip anggap mawon kula ijek iso sangu ngamal apik. Tapi والموت راحة لي من كل شر. Dan anggap saja, ya Allah, kematian saya adalah bentuk segala keburukan saya mesti berakhir. Jadi cara pandang kok. Jadi kenapa mati rasa nangis kan? Jadi apa mati? Ya Allah, berakhir sudah semua kejahatan saya dan berakhir sudah semua kesalahan saya. Mergo kula pun mati. Kula boten mungkin, Gusti, kakean tingkah teng ora-ora mahsyar. Nak ngono ya gampang ya urip, paham. Nah, itu pentingnya ngaji wong waras ngoten. Sampeyan ben roh. Jadi sebetulnya muamalah dengan Tuhan itu harus penuh keyakinan, penuh kenyamanan. Ora kok aku ngajari sampean dosa, sampean nak masalah dosa urung tak ajari wis dosa, paham? Kula kadang diprotes ge tiyang-tiyang, "Gus, ngoten ngajari wong maksiat." Wong maksiat iku malah sing ora tau ngaji aku. Artinya zaman maksiat itu orang kenal aku, iku maksiat terus diajari jo pinter, paham? Justru ngajiku ngajari wong sing tau maksiat, ora usah terus-terus no balik-balik. Pangeran cek nampa pintu to. Tobat. Utek nek saya elek ngajaran udah suudon, yo padune dekne ilmune terlambat. Dadi dekne isane suudon. Isane napa? Lho, maksiate sampean apa ono sing krono tak warai? Ya aja pinter dhewe-dhewe. Ayo, apa ono sing maksiate krono tak warai? Ya aja pinter. Ayo, mahasiswa do pacaran apa aku tau marai? Sing marai sapa yo? Ayo, papa sing SMS-an sing marai sapa yo? Pinter dhewe. Oh, kiai didelok-elokno. Kiai ku anane ngajak wong balik ning Jadi misalnya kiai, "Pangeran Moho Pengampun, kabeh dosa itu sepuro," ora ngajari maksiat. Ngajari wong sing wis kadung maksiat iku ngadepi wong wis kadung kabeh. Dadi kiai ngadepi wong sing wis. Ora usah sok suci kowe, ngadepi wong sing wis kadung napa? Ya maksiat ada kelas-kelasan to. Sing kelas berat ya ono, kelas ringan, kelas menengah, ya macam-macam. Tapi wis kadung intinya wis apa? Kadung. Jadi kalau dengan teori ini kemungkinan suul khotimah, artinya gini loh, kalau zaman sampean hidup itu dengan Allah itu nyaman, husnudzon mbek Pangeran. Bahkan andikan ke mas mati kok pas dalam keadaan maksiat, cara lahir dalam keadaan maksiat. Iku nek kowe penuh dedikasi mbek Pangeran, penuh husnudzon, misalnya kowe pas mati sing dilalap pas maksiat. "Gusti, alhamdulillah kok jenengan akhiri, Gusti. Cara mboten mati bisa berlanjut." Lho, ono takdire lho, paham? Iya kan ya? Gusti, kok jenengan akhiri sehingga mboten berlan. Jadi Kanjeng Nabi itu luar biasa cara didik optimis. Jadi Nabi itu ngajarkan kita, ya Allah, jadikan hidup ini زيادة لي في كل خير. Merupakan modal في كل خير. Jadi kamane gue tambang amal. Gue tambang napa? Amal. Tapi والموت راحة لي من كل شر. Dan kematian itu menjadi akhir dari segala keburukan. Nah, misalnya sampean takok, "Tapi aku nak mati bojoku rondo uripe nelongso." Ngono wong ngono bojone nelongso apa meneh ditinggal napa? Iso wae entuk bojo sing luwih tetek, luwih napa? Kula nganti saniki termasuk kiai sing ra wedi mati. Kanca-kanca wis repot. "Gus, jarang, Gus, ulama ana kaya sampean. Nak mati ra ono. Aku zaman urip wis langka, apa meneh mati." Wah, aku cek urip ulama ulama kaya aku kangelan mono wis napa? Mati kowe ono-ono ae. Wingi kula ketemu kanca. Dekne saking wedine Pangeran. Perasaane dekne iku pokoke kiai ngalim sing wali ku aku. Sowan mbek kula. "Gus, kula nu ndonga njuk mati bolak-balik. Ini sudah tiga kali ketemu malaikat Israil." Wonge khusuk lugu. Wah, matene wong. Biasa ketemu santri-santri sekuler ning Yogyakarta terus ketemu wong. Jadi saurip-uripe tirakat. Mau kepengen mati nom, paham? Mau kepengen mati nom, matene wong. Terus ngipi ketemu malaikat Israil ping napa? Ini cara jenengan kan yo mati, bareng lagi dikek alamat wis grogi. Ki aneh-aneh wae. Wis tak cerita. Ngono jenengan kok pede wae lho, ya beda kok. Aku wis ora urusan besok. Urusanku mbek Pangeran. Israil mau utusan, mau napa? Utusan. Lah apa kowe darani Israil sing mateni Pangeran terus pemanasan bareng malah lah apa? Aku wis pokoke terserah Pangeran, ayo ora ben mati, ora ben urip, ora ben apa-apa, wis pokoke terserah Pangeran. Baru dia ngipi ada ketemu malaikat Israel, ketemu liyane ya kena. Duka sudah mati, duka boten. Tapi wis mulai grogi. Ketemu santri sing cek khusuk-khusuk ku aneh-aneh. Takokane ku aneh-aneh. Ngipi dituwak wil sipine macam-macam. Ya itu, tapi ini secara ilmu begitu ya. Hikam ini kitab yang dipakai seluruh ulama seluruh dunia. Semua pondok orang-orang alim itu pakai. Sebenarnya hikam itu menanamkan supaya muamalah dengan Tuhan itu nyaman. Kalau kamu hidup, anggap saja tambang ziyadatan fi kulli khairin, tambang melakukan kebaikan. Kalau kamu mati dan kamu dalam keadaan buruk, belum tobat, anggap saja akhir dari segala kejahatan Anda. Akhir dari potensi kesalahan Anda. Paham ya? Jadi kena mati siap seridakno, ya Allah, berakhir sudah segala kesalahan saya. Alhamdulillah pasti segalanya sudah berakhir. Kan nyaman. Jadi ketemu pangeran, kok wani mati? Gusti, sause kula penggalih urip kula nu potensine salah. Jadi dengan kematian maka berakhir. Pangeran kan seneng. Ya kan cocok. Paham. Jadi ini nek delok ngono ya gampang urip no. Jadi kalau ke dosa anggap saja kuwi dosa terakhir bagi kan. Selama ini cara pandang orang, misalnya wong mati pas maksiat kan dianggap suul hati. Mungkin secara teori syariat ya, teori syariat itu begitu. Hanya teori syariat wong mati ini misalnya krono mabuk, minuman keras terus mati. Mungkin secara syariat kita mengatakan nasibnya CLE, mati ini pas nopo mabuk. Tapi itu kan teori syariat saja. Sebetulnya secara teori sosial, misalnya wong iku wis bikin keresahan, biasa malaki, wong biasa nyolong. Secara sosial kan ya untung dong ngomongin. Penyakitnya wis berangkat, penyakitnya wis napa? Nah tapi misalnya sing berangkat iki pisan di kesadaran, terakhir di kesadaran. Mari kadang terakhirlah dia ora siap mati. Malah pangeran diprotes to, wis minum iku dosa cara syariat. Dekne protes sampai mati, ora siap mati, protes mbek gotok-godare pangeran. Berarti dosane kan loro, dosa syariat mbek dosa napa? Hakikat, dosa protes. Ajane cara protes malah apik. Misalnya pe mabuk mati wis pas mabuk, Gusti kula mabuk pas mati iki Gusti cocok mari mabuk malih. Sajane ngono ya. Nggih Gusti cocok mari napa? Mabuk malih. Iku hebate Kanjeng Nabi. Jadi dari awal Nabi cara pandang napa? Na al hayata iku ziyadatan li fi kulli khairin wal mauta rahatan li min kulli syarr. Dan tradisi ini harus kita kembangkan. Tradisi hubungan nyaman dengan Allah itu harus kita kembangkan. Kalau ada cerita-cerita termasuk yang tentang Ihya. Ini betapa pentingnya di tradisi husnudzon, ruang husnudzon. Walhasil Nabi Isa itu seorang nabi, ruhuwah wa kalimatu, nabi khusuk. Jadi Nabi Isa ora kaya Nabi Musa, saurip-uripe buantan bulet. Nabi Musa nabi tapi bulet. Sengane protes pangeran. Nabi Isa nu khusuk. Khusuk terus simahnya bagus, hanya orangnya standar terus simahnya bagus. Ya ora tau misoi tiyang, guys. Nggih istiqomah, guys. Beliau itu baik, perilaku. Secara kiai Jawa khusuk. Dia itu punya 70 pengawal hawariyin. Ganteng-ganteng, tiang hawari ini ganteng kan? Nggih ganteng, raine resik, banyak ora tau nyabur atau ngeflash, pokoknya tiang soleh pak rosik. Walhasil itu ada begundal di kawasan situ. Yang terkenal sekali kalau dia itu begundal, tukang mabuk, tukang macam-macam. Ketika melihat rombongan Nabi Isa dengan hawariyin ini, si begundal ini spontan itu haru. Sehingga dia tidak sadar itu tahu-tahu ikut jalan bersama kelompok nopo hawariyin, kelompok yang soleh-soleh. Lah di antara wong hawariyin ana sing risi karena merasa kelompok wong soleh, kelompok wali lah gampang. Dijejeri wong napa begundal niku risi. Risi kok ora ikhlas napa. Merasa ulama dijejeri wong ora ben. Dadi ngerasa ora nyaman. Ternyata apa yang dilakukan Allah? Jarene Allah saat itu kan masih ada nabi sehingga ana informasi langit. Nggih, saat itu masih ada nabi, ada informasi langit. Tun, jarene jeng. Masih ada informasi langit. Terus Nabi Isa dikei wahyu. Ngene ora Mas Rumin. Isa, kandhani wong iku. Nggih, walimu sing risi iku kandhani. Saiki begundal tak angkat dadi wali genteni dekne. Dekne tak angkat dadi wong biasa, liap tadi al amal. Dekne amale 0 0. Kon mulai kon apa? 0. Nah, itu kata yang ngarang Ihya, termasuk beberapa ulama ahli hakikat mentakwilkan. Nilainya Allah pada si soleh ini bukan risinya, bukan apa? Risinya. Tapi ternyata Allah tersinggung karena dia menutup rahmatnya Allah dan maghfirahnya Allah. Dari Allah kalau ning Isa ngene, aku tersinggung dari pangeran. Aku tersinggung, aku iku Pangeran, rahmatku ditutupi, rahmatku dibatas-batasi. Dengan dia risi wong nakal mlebu wong apik, jare ternyata cara pandang Tuhan, dia niku risi. Si wong soleh iku risi, Pangeran tersinggung. Wong iku wali tapi kurang ajar. Wong rahmatku dibatas-batasi. Maghfirahku dibatas kamane maghfirah kok diatur-atur dene. Ternyata Pangeran tersinggung. Pangeran apa? Tersinggung. Gamane ketika aku wis ngekeki hidayat ning begundal iku duwe indikasi apik, sampai dene isek mahabbah saub bronto ning wong soleh. Malah sing wong soleh iki risi. Paham wong soleh napa? Lah itu yang kita alami sekarang. Makanya ini saya ceritakan sekarang ini sudah penyakit. Sekarang itu banyak orang-orang soleh sing risi kancanan wong nakal. Padahal ketika wong nakal setengah sadar marani wong soleh karepe kepen setengah tobat. Memang ya lagi setengah. Main wong kadang kumat. Tapi minimal ketika setengah kowe kudu yakin nak maghfirah Allah tetap luas, rahmati Allah tetap nopo? Luas. Jangan malah kamu batasi. Ora mungkin wong koyo kowe diparingi tobat Pangeran. Ora mungkin jadi Pangeran wis apa. Ternyata Pangeran tersinggung, mergo hak kepengeranane diganggu. Dan itu sesuai hadis sahih, niku ketika Imam Muslim diriwayat, "Man dzalladzi ta'ala ala fulan alla aghfira lahu faqad ghafartu dzunuba wa ahbattu amalak." Sapa wong sing wani sumpah-sumpah nak aku ora bakal nyepuro si A si B. Nak pancen ana sing sumpah-sumpah ngono, wong sing disumpahi serapai malah dosane tak sepuro. Wong sing dosane napa? Tak sepuro. Lah Nabi ngendikan ngoten berdasar trauma sejarah. Nabi ora wis nabi. Di nabi sak dhuwure kiai, paham dene? Nabi sak dhuwure, sak dhuwure mertua, sak dhuwure macam-macam. Dadi kudune patute nabi ku mandi. Sak dhuwure Gus. Jadi semua sak dhuwure kabeh. Ah itu Wahsi, nggih. Wahsi itu rak qatilu Hamzah. Wahsi itu pembunuh sinten? Hamzah. Dan saat itu Sayyid Hamzah itu ahabbun nas ila Rasulillah. Ahabbun nas napa? Ila Rasulillah. Kanjeng Nabi oleh maksudno Wahsi wis entek ngamuk. Bahkan Nabi itu janggal sampai ngendikan kaifa yuflihu qaumun. Ndak mungkin kaum sing memperlakukan begitu ape bejo, gamane ape entuk hidayah. Malah dadi asbab nuzule laisa laka minal amri syai'un aw yatuba alaihim aw yu'adzibahum. Mat, kowe ora iso nutup rahmatku. Terserah aku. Wong iku tak siksa tak kei hidayah. Malah Allah ngekeki hidayah sinten? Wah. Dadi Pangeran Nabi Muhammad is nabi. Ku maksudno malah dilingno Pangeran ora iso mat. Nek soal kowe ngatur-ngatur aku tetep ora iso, aku Pangeran. Wong sing mbok pasutno iku malah diparingi napa? Diparingi napa hidayah? Hidayah. Jadi Kanjeng Nabi ngalami dua tragedi sing nunjukno nak nabi ya nabi tok ora Pangeran. Ketika Nabi sangat ingin Abu Thalib untuk hidayat malah ra diparingi. Ketika sangat ingin Wahsi untuk azab malah untuk napa? Hidayat. Lalu kalau jadi kiai tenang mau. Artinya tenang maksudno ya rapati wani, dongakne rapati wani buan. Lah Nabi Muhammad yang ngalami ngono. Jadi mulane kula niku mun mutusno ning ngarepe Pangeran kula beberapa kali salat hajat. Mumpun Gusti pokoke kula ngati mati pokoke ajaran wong kudu nyaman mbek jenengan maca tasbih mbek jenengan. Ajaran donga iku riskan. Donga-donga ketok ngobos kaya ketok ra keren. Kemanten kadang salah alamat iku mau batesi rahmate Pangeran. Nak maksudno batesi rahmate Pangeran, paham? Nak dongano hidayat marai Pangeran. Wis barno wae ku malah enak. Dadi senapa bar. Lho soal kula tetep donga iku nunjukno kaku kawula, paham nek cara tasawuf donga iku ora kepen disembadani, muk nunjukno nak kawula. Ini penting kula critani teng mriki. Terus sebetulnya cara pandang orang-orang yang parek Pangeran itu penuh optimis. Penuh napa? Optimis. Sehingga kalau orang buruk itu mati dan kita secara lahir monisul khotimah oke lah. Kalau memang standar orang banyak mengatakan itu soal khotimah, ya oke lah kalau standar hukum ada. Tapi sebetulnya secara hukum sosial itu bagus. Misalnya orang nakal, begundal, pegawainya malak, pegawainya nakal, terus mati. Secara sosial orang kan juga untung toh. Karena akhiru syarrin minhu, akhir dari keburukan dari dia. Lho si dia ini andekan dekne legowo, di akhir hayatnya legowo. Gusti, saurip-urip kula kok zalim, nakali wong, zalimi wong. Ini saat terbaik Gusti, karena berakhir segalanya. Lho umpama dekne ngono malah apik lho, paham? Kok malah kejet-kejet mau mati, paham nggih? Mergo kepengin baleni nakale men. Nah, lha iku mari perkara. Paham nggih? Lah akhirnya tetap mati, berarti terakhir cita-citane dekne kan kepengin urip nakal meneh toh. Sajane pas iku langsung legowo kan lebih bagus kan? Lebih napa? Bagus. Itu luar biasa. Jadi ulama riyen itu gak ada cerita-cerita ngoten. Makanya Nabi pernah ngendikan aturan syariat. Kamu jadi orang itu harus baik. Kalau bisa membaiki orang lain. Ada sahabat tanya, kalau saya tidak bisa ya Rasulullah. Ya kamu nolong orang pakai tenaga kamu. Kalau tidak bisa, pokoknya terakhir Nabi ngendikan, تكف شرك عن الناس، فإنها صدقة منك على نفسك. Sifat potensi jahat kamu itu jangan sampai kena manusia. فإنها صدقة منك على نفسك. Iku wis dadi sedekah. Wis dadi napa? Sedekah. Ya, misalnya wong kan iso ngukur. Misalnya biasanya wong soleh itu duwe penyakit gremeng mbek hasud. Oh, nak wong begundal duwe penyakit misuhi mbek nabuki wong. Nak mubalig duwe penyakit melepuk misalnya. Oh, nak wong sugih kadang duwe penyakit medit, wong kere kadang duwe penyakit drengki, kan iso ngukur dirinya masing masing. ABG duwe penyakit pacaran misalnya, semua kan iso ngukur masing. Jadi misalnya kowe pacaran terus ora nganti kasil kawin yo alhamdulillah Gusti, untuk kula rak musibah tenan. Untung untuk wong liya gitu. Jadi anggap aja untuk kowe napa musibah. Jadi dengan ra entuk kowe berarti musibah itu tidak terjadi. Tidak terjadi. Kira dadi kiai yo ngono. Iso wae Gusti kula nek dadi kiai nyesatno tiyang pun alhamdulillah kok mboten dadi kiai dadi sesat piyambak ora usah. Sesat piyambak ora usah napa? Ada. Baik. Jadi itu tidak apa-apa, itu penuh optimis. Dan saya melihat di beberapa kitab tasawuf itu cara pandang mbek Pangeran ngoten niku, muamalah ngoten. Sehingga segalanya nyaman. Segalanya napa? Nyaman. Jadi cerita tentang Ihya, tentang beberapa kitab tasawuf itu ngoten. Sehingga wonten cerita ngeten. Karena teorinya Nabi tadi itu تكف شرك عن الناس, niki cerita ilmiah. Kaya nek ora duwe dhuwit ngakoni ilmu ki, nek ben dadi wali murah meriah. Tapi tetap napa? Wali. Ya ana cerita ngeten iki. Mbok bener mbok ora tapi masuk akal. Mergo tadi resepnya Nabi kan تكف شرك عن الناس. Potensi kesalahan kamu itu hindarkan dari manusia, jangan sampai kena. Walhasil ana wali nak rino poso, nak bengi tahajud. Wah, pokoke nganti bileng. Wah, sebetulnya ibadah. Jenis Mustafa aku pereng kesel. Walhasil dia takok mbek Pangeran, "Gusti, orang sesoleh saya itu apa ada wali yang setingkat saya?" Mergo dekne ngrasa ibadahnya sepol-polan. Didudono, ana Ruhin. Bareng Ruhin didelok, pundane turu. Dekne melek mau pendak salat fardu. Pendak salat apa? Fardu. Turu. Gak terima wali. Takok mbek Pangeran, "Gusti, rino ya ora poso, bengi ya ora tahajud, pegaweane turu mosok sak level mbek kula." Ya takokno wonge, dekne turune krono. Ternyata dijawab ini, malah ning dadi wali iku gampang, diilmiahi gampang. Terus cerita. Ciri utama wong soleh ora ninggal barang mungkar. Ciri utama wong soleh ninggal barang mungkar. Dan turu itu paling efektif untuk meninggalkan kemungkaran. Wes ah, kowe melek lah lho maca poso, ora wong wedok ora apa tetep ijo, cek bingung. Merangi ati cek ora wong wedok, ora donya, ora menusa, ora wong mangkelo. Ora wong mangkelo kadang kepengin misuhi, ora wong wedok kadang kepengin syahwat, ora wong sugih kepengin drengki, ora wong melarat kepengin nyepelekno, ruwet melek napa? Ruwet. Lah turu iku dianggap efektif meninggalkan semua kemung. Jadi turuku tak niati meninggalkan segala napa kemungkaran. Nah, jare wali ibadah, bolak-balik ilmu lebih unggul timbang ibadah. Mergo jadi modal turu wae. Mulane ning kitab-kitab kuno ana cerita, ana wong bodho ibadah dibaro mbek setan, tapi sing turu malah dikipasi mbek setan, ben turu terus. Terus malaikat kan takok, "Lho kok aneh, ora godho sing salat kok godho sing turu." "Alah salate rasa." Dari setane, "Alah salate rasa." Lho hubungane mbek sing turu piye? Lho iki nak tangi bener bahaya iki. Ya cerita. Jadi tangi apa terus mulang apa? Iya. Jadi itu luar biasa. Jadi betapa pentingnya inti dari takwa itu kan tadi kan meninggalkan kemungkaran dan turu tentu dianggap efektif. Nah, mulane sing wis uripe ra jelas. Uripe ra jelas, timbang melek nambahi kasus. Paling gak ini lho ning keluarga iku nak seorang bapak gak kerja nak melek ngentekno sarapan to. Ngentekno sarapan ora memberi kontribusi. Paham, dikongkon nyapu bojone tersinggung daripada sekere men tersinggung wae tok turu, paham. Paham, jadi kitab ini memang luar biasa. Manusia ini ganti pasal itu tadi ya masalah dosa, ini masalah roja. Idza aradta ayyaftaha laka babar roja fasyad ma minhu ilaika. Wa idza aradta ayyaftaha laka babal khaufi fasyad ma minka ilaihi. Artinya ngeten ya. Pada faktanya kita ini kan sering sholat subuh, sholat duhur, sholat asar, juga kita ajak Jumatan. Nah, sholat di madhep kulon, pokoke apik lah kami sik muni mustaqbilal kiblah. Ana melarat yo kadang kepen nulung, ora kesampean lah tetep kepengin. Ana wong alim kepen hormat ora kesampean lah pokoke kepengin. Iku wis ngamal apik kabeh. Semuanya tuh ngamal apik. Tapi sebetulnya semua proses ngamal apik ini kan kita tidak yang menciptakan, tapi murni kehendak Allah. Sehingga kalau kita ingin roja, anggap bae Allah lah yang menjadikan kita iso sholat, iso zakat, iso haji. Nak wong melarat ya iso sabar, iso macam-macam. Jadi buktikan bahwa semua ini tidak kamu inginkan. Tahu-tahu kamu didesain demikian. Sekolah matur ngerti-ngerti takdir mondok, ya mantune kiai, putu kiai, semuanya takdir. Pokoknya saksikan semua rahmat Allah pada kamu. Sehingga dengan demikian potensinya ada terus. Potensinya ada terus. Misalnya ngeten, kula sering ngritik tuh ning santri-santri. Santri ku nek hizib nasor, iku sawangane ora mandi santai itu mergo hizib nasor. Misalnya sekarang saya maca hizib nasor. Jare kiai musuhe akeh sing nyantet akeh. Aku selamat mergo maca hizib nasor. Utawa di jimat kiswah Ka'bah utawa tuku jimat macam-macam. Sebetulnya dari teori itu doa dan itu khazanah itu tidak ada masalah. Tapi pertanyaan cerdasnya akan begini, dan ini model ilmu hakikat. Kowe duwe hizib nasor sak cepet-cepetan umur 18 tahun, 17 tahun, paham tuh? Sedurunge ora duwe, terus selametem krana apa? Krana Allah. Begitu juga masalah rezeki. Sausé ke dadi PNS, iku sawangane rezeki krana ke PNS. Sausé di pekerjaan tetap sawangane krana pekerjaan tetap. Lho kowe dadi PNS sak sakwise umur 20 tahun. Lah mangane mak mulai cilik. Mangane mulai berarti rezeki ya sangka Allah. Mergo aku mergawe, Gus. Lah memang kene kandungane mbok mergawe apa? Ya iku wis dadi rezekimu. Ciri utama rezeki ya dadekno kowe urip. Ya meneh kandungan ya wis napa? Urip. Nah, dengan beberapa pola berpikir bahwa semuanya dari Allah, kita akan optimis. Kita akan apa? Optimis. Mulane jare sing aran Hikam nak pas umat jababe, falaisa hunaka ikhlasu ahwalin wala a'malin. Ning ngarepe pangeran ora ana ikhlas, ora ana ngamal. Artinya ngeten, ora ana ikhlas, ora ana ngamal. Misale bak salat. Usolli, kula salat ikhlas Gusti, kersane jenengan tampa. Ciri utama ikhlas itu kan kabeh terserah pangeran toh. Ya sudah itu maknanya ikhlas. Buktinya begini. Sayyidina Umar ku gentuk. Umar gentuk. Semua sahabat sing mantan kafir gentuk. Nak hidayat krana ngamal soleh lho, zaman kafir ngamal soleh apa? Wong jenenge wis napa? Kafir. Jadi kamane apa meneh kowe-kowe ini wis santri, kudu penuh optimis. Kamane ne? Gusti elek-elek kula ndek modal ngamal. Ya mau salat madhep ngulon, kadang wiridan. Wong kafir ku akeh sing entuk hidayat iku modal apa, Des? Ya modal kersane apa? Jadi kamane Hikam mari kowe nek kepengin penuh optimis be pangeran, seksekno to, sekseni reputasine pangeran yang selalu mengasihi kamu, ngono kaman. Saksikan reputasi Tuhan yang selalu mengasihi kamu. Ya contoh gampang. Zaman kita lugu, jek ABG, jek goblok, iki iso urip ya ono sing seneng. Justru dengan sama kacone iki iso seneng. Bocah puber-puber ora karepe urip. Iku iso seneng, ketemu kancane wis seneng. Padahal sampeyan wis tuwa, ngono kok tau ngono dhisik. Paham? Ini artinya apa? Mergo pangeran desain ngono. Cah puber diparingi seneng ngono, nek wis tuwa diparingi seneng ngono. Ya sudah begitu. Intinya kabeh kok kersane apa? Malah jare sing aran Hikam, umpama ikhlas, umpama ibadah dadekno sebab hidayat. Nak ngono wong kafir ora ngaran entuk hidayat. Cah cilik ora ngaran entuk hidayat wong ora ngamal. Pokoke walhasil ora sida kabeh. Ora sida kabeh. Laisa hunaka i'malu amalin wala ikhlasu amilin. Ning ngarepe pangeran ora ono ikhlas, ora ono ngamal. Makanya fasyad ma minhu ilaika. Sekseni apa sing saking Allah ningku. Ya kita kula lah ngrasakno. Misale kula cilik ya ora cita-cita ben dadi ulama. Ya sudah tahu-tahu ditakdir deh bapak ulama terus kula didadekno ulama. Ya tapi bapak kula ora cita-cita mungkin bae ya gitu. Paham ya? Terus ini penting kula aturaken karena kalau kita ngadalo ngamal itu nanti dungam ramanti mergo kurang memenuhi syarat. Kurang khusyuk, kurang ijazah ya jenenge. Sanate ora mut tasil. Pangeran ora butuh sanad, paham? Pangeran ora butuh napa? Wong lah masalah hidayat prosedur ono kafir agak ngarah wong kafir itu hidayat. Mergo ora duwe modal ngamal, ora duwe modal napa? Ngamal. Lah bajingan-bajingan tak akeh sing tobat. Apa wiridan sik sedurunge tobat? Ayo boten. Lagi jari Hikam, saksikan reputasi Tuhan yang selalu memberi pada hambanya. Dengan demikian kita akan penuh proses. Tapi kena lagi kepengen khauf, kepengen wedi Pangeran. Sekseni kelakuanem kurang ajarem ning ngarepe Pangeran. Misalnya diparingi mangan Pangeran yo karepe ben digo ibadah, malah digo gendong. Diparingi cangkem kon wiridan malah go misoi wong. Misalnya digawe wedinan ben sopan malah wani. Ya wani sapa ya den ya. Pokoke walhasil iku terus. Oh iku. Jadi kalau kamu ingin sedang ibadah khauf, sekseni kelakuanem ning ngarepe napa Pangeran. Misalnya tidak sesuai desain awal, tujuannya manusia dikai rahmat dan ibadah, dikai rahmat dan berbagi, dikai rahmat dan syukur. Ternyata malah kemrungsung, malah macam-macam, malah macam-macam. Tapi dengan teori ini sebetulnya yang paling mudah tetap roja, tetap apa? Roja. Makanya Imam Ghazali ketika ditanya, lalu seorang muslim itu baik roja atau baik khauf? Kata Imam Ghazali, kalau bisa seimbang ya baik duanya. Tapi kalau milih satu sebaiknya roja. Karena bagaimanapun teori umumnya Quran adalah orang disuruh syukur dan roja itu yang paling mudah mengantar orang menuju apa? Menuju apa? Syukur. Lho kula ngrasakno. Kula ngrasakno tenan. Misalnya kita jadi kiai cilik, kan ya ada potensi salah. Berarti kira usah nyesal jadi kiai cilik. Berarti ya Allah, alhamdulillah jadi kiai cilik, sekup kesalahan saya terbatas, Gusti. Pokoknya deloke penuh optimis dengan kita jadi kiai cilik, sekup kesalahannya napa terbatas. Kira usah GR, tapi manfaatnya kan ya terbatas ya. Kowe delok sisi tingkat kesalahannya, sekupe juga napa? Terbatas. Lah iya mungkin iki gede sekali salah rak sekupe lebih luas. Lalu kula urip tak nikmati. Lalu kula pun siap-siap nih. Gusti kula rak ijek mulya ana sing ngaji ngaji. Jek ben nak kula pun jatuh ora ya ora tak pikir tuh. Ya kula nggih nikmati. Sampeyan jangan ngira kalau santri saya bubar terus saya menyesal. Nauzubillah min syarri dzalik. Iso wae malah seneng. Wae sami mawon menawa. Nak wae bubar ben bubar, wae seneng nggih ben apa? Seneng kabeh kersane Pangeran. Malah enak to. Ibadah dhewean karek sabar. Ora usah mulang, ora usah kangelan numpak bis. Malah enak to. Malah tengok bojoku kula tak omong, ngisuk ben nek makom ngono malah seneng kok malah repot. Ora usah ngebis, ora usah kangelan, ora usah fotokopi kitab. Ora usah golek halaman, ora usah ketemu rukun sing jelas, malah enak. Dan orang mukmin yang begini ini yang dikagumi oleh Rasulullah. Di suatu saat Nabi pernah ngendikan, ajaban li amril mu'mini inna amrahu kullahu khairun. Sungguh menakjubkan orang mukmin itu, segala yang terkait dia itu pastilah baik. In asobathu na'ma sakara fakana khairan lahu. Wa in asobathu napa dharra sabara fakana khairan lahu. Sungguh orang mukmin itu luar biasa kata Nabi. Orang yang selalu dua sisinya baik. Kalau dia dapat nikmat syukur yaitu khairan lahu, itu bagus. Kalau dia dapat ujian dia sabar yaitu bagus. Sing mari kasus kan wis kadung keliru kan, untuk nikmat sombong. Bareng untuk balak nyanyi. Wis mari kasus kan wis eleke dua-duane kok salah. Lah kula alhamdulillah mukmin sing pertama wau. Ayo kula tenang mawon, urip niku tenang. Nah, kula mulang teng sarang kok pondok paling eling nggih tenang mawon. Kaya mulang nggih mulang, kadang nyebar nggih ngopi takoki Gus, kiai kok ngopi. Aku nak ora bebas ngurangi syukurku. Jadi aku mau bebas jadi kiai terus ora bebas kemal kemul juban mau. Malah ngurangi syukurku. Justru dengan bebas syukurku ijek napa? Luas. Mergo gak ono sing gawe aturan. Lah nek jatuh ya malah enak to, malah ora usah mulang. Tengok-tengok ning omah nek mak sabar ora modal malah. Lah nek kula dadi kiai paling pede. Mergo ora perlu basa-basi jatuh Allah. Sementing sing ngersakno Pangeran, mesti kersane Pangeran. Nah, kersane Pangeran kan kersane tak sing tak senengi kan baik-baik saja. Mulane kula tak kon sopan mbek jenengan terus nomor tamu sowan terus basa-basi ora billah. Sing sopan ben sopan sing ora karep. Kelas tenang mawon. Ini bukan keangkuhan, bukan arogan. Memang hukum tauhid itu begitu. Wong kowe ngaji atas nama hidayate Pangeran ning sampean ora krana aku. Yang menggerakkan zaman ke sini itu kan Allah. Yang menggerakkan saya ke sini juga Allah. Kita bicara juga tentang Allah. Apa yang salah, apa yang perlu utang jasa dan sebagainya. Ya kan baik-baik saja. Gak perlu sama aku ngerasa utang jasa, udan-udan ngaji keruwetan. Eling makhluk keruwetan. Eling makhluk napa keruwet? Lane dari Hikam al mukmin yusiru sana alam wa an ayaku nanti nafsi dzakiron. Seorang mukmin pasti sibuk mikir Tuhan, ketimbang mikir proses yang terjadi pada dirinya sendiri. Karena teori yang kita bangun pasti bohong-bohongan. Yaitu tadi, ketika kita jadi PNS, sawangannya mangane gaji rezeki krono PNS. Nah, di pekerjaan tetap sawangannya krono pekerjaan tetap. Lalu zaman sampean belum mendapat itu semua, untuk rezeki atas nama apa? Nah, di bojo ayu nriman, saiki aku bahagia sing di bojo ayu nriman. Zaman ABG ngelirik tok ya wis seneng. Ya iku ya kabeh sing gawe Pangeran. Zaman cek cilik malah dolanan banyu, naik keran pasir wis seneng. Mboke sing seneng ngemol jare dolano anake. Nah, cilik dolanan pasir wis seneng. Ana ibu-ibu, anak tak jak ning mall ben seneng, ning kono ana mainane anak-anak ben seneng. Sing seneng ya mboke. Cah cilik dolanan pasir ya seneng. Dolanan guri omah, godhong-godhongan isen. Oh, mbok elek. Anak digo manipulasi, anak digo apa? Lah bapake seneng jare demi anake, padahal bapake mlipate jelalatan. Anak jelalatan. Wah, kasus kabeh. Kok bapake ora ana bojone ora ngene iku deh. Oh, dolim kabeh. Ora ana, cah cilik tetep seneng. Dolanan ning omah napa? Dolanan nek kancane main daun-daunan ya seneng. Wah, saudara cah lanang malah nek keran bal-balan guru omah wis napa? Seneng. Jare sapa cah cilik seneng ning mall? Ora ana. Bang. Tibae seneng didukung bapake. Lah, kepentingane beda-beda. Dadi mboke blonjo bapake ning kafe dhewe. Allah gak wis pangeran. Untunge pangeran mau sepuro. Gak karu-karuan. Paham ya, terus lewat ngaji ini sampean kudu yakin bahwa ulama-ulama yang ahli hakikat kayak yang ngarang hikam, Syabdul Qadir, semuanya itu begitu. Menanamkan orang itu harus seneng Allah. Dan cara seneng Allah itu penuh optimis tadi. Bahkan ketika kita melakukan keburukan dan kita mati di situ, anggap saja itu keburukan terakhir yang kita lakukan. Dan itu artinya baik kan, karena itu menjadi keburukan terakhir. Bukan berarti Gus Bok menentang teori suul khotimah, enggak, yang menentang itu siapa? Teori itu sudah salah dari awalnya, paham? Artinya itu teori yang tasamuh saja, dalam bahasa ilmu hakikat tasamuh. Normalnya gampangnya dikatakan demikian. Gampangnya dikatakan demikian. Mulane penting amal soleh, sampean kudu sak-sak amal soleh. Ini teori yang paling gampang gini. Sampean sholat subuh untuk poin sitok, sholat zuhur untuk poin loro, sholat asar untuk poin telu. Berarti Anda pangeran tetap nyatet, ngamali sampean telu dan pangeran pasti tidak lupa, pasti dicatat. Bariku kowe mati dalam keadaan mabuk. Memang cara lahir ke suul khotimah. Andi kan pakai teori matematika, kalau kamu mabuk itu sekali kan masih punya tabungan tiga. Sama seperti kowe dagangan, badi mbok tabung sehingga untuk duit 200 juta. Suatu saat kowe spekulasi keliru, bangkrut, rugine 50 juta. Berarti secara teori kan masih punya 250 juta. Makanya Quran itu hanya mengakui teori faman tsaqulat mawazinuhu. Siapa yang ketimbangan baiknya lebih berat, tetap dia dianggap orang baik. Saya itu tidak tahu kenapa teori suul khotimah begitu populer. Paham? Apa karena kebodohan massal, apa entah, nggak tahu saya. Tapi saya protes. Nggak jelas teori Qurannya kan pokoknya sakulat mawazin. Orang yang lu kayak matir mulai cilik soleh. Mondok derek no kiai ini sampai derek nomor tuane, tahu dakwan dhuwur gunung. Pamale kan wah, ngamale karo situ wabem. Sementara dosane mau gremeng sithik-sithik. Kan ringan lho napa? Ringan. Cara ditabung tetep aman sakulan. Mulai cuwilik soleh. Gede ditambah soleh. Paling penyakit wong wis tuwa kan mangoten-ngoten iku tok lho. Ringan lho napa? Ringan. Jadi saya tidak tahu. Lu kan seakan-akan tuh kan melupakan ngamal yang sudah-sudah tuh hanya divonis suul khotimah. Kulo nu mboten sependapat. Oke lah kalau menurut hukum lahir mau ngomong gitu ya monggo wong hukum lahir. Toh omongan Anda tidak mengganggu keputusan Tuhan, paham? Orang mungkin kan omongannya wong akeh ganggu otoritas Tuhan kan juga tidak. Sampeyan ra usah ngene, Gus Bak teori nentang wong akeh. Nentang wong akeh lah pangeran tetep ra anu teori wong akeh. Pangeran dia teori dhewe, paham? Nah sampeyan takok apa teori Gus Bak padha pangeran. Lah aku maca Quran faman saklat mazinu dalile jelas. Dalile jelas dan itu dalile pangeran. Coba teori-teori gitu itu siapa yang bikin asal usulnya kok iso begitu populer? Saya juga tidak tahu. Memang nggak perlu tahu karena memang sulit dipahami, Pak. Ya kalau secara bahasa tidak apa-apa, ya sedikit gitu saja. Wong mergawe kadang kan yo keliru teorine bangkrut. Misalnya rugi 50 juta. Tapi ketika dia baik nabung sampai 1 miliar, ya kan berarti cek 950 juta. Nah. Itu kali cabai cabai sing di pasar cadangan duwe 5. Yang terakhir putus di papat tuh. Paham ya? Jadi betulnya ngamal apa saja itu wanak tubuh maqaddamu wa atharohu. Asar, efek atau bekas dari ngamal itu pasti tetap ada. Mulane jenenge rasa kuwatir sok ben maksiat. Ngamal mesti wae, paham. Tapi teori sul khotimah itu memang begitu populer, padahal dalilnya tidak jelas. Bagaimana mungkin Allah menafikan amal yang begitu panjang? Kulo nu mboten sependapat. Ya nek kula nak takoki tiyang lho, kula sering wonten tiyang mabuk macam-macam matine ngoten. Nyolati Gus. Nah keluargane teko aku nyolati teko. Gus niku anak kula mati kok swadan mabuk sul khotimah. Wis pokoke kula salati mbok sul khotimah mboten tuh Gus kiai niku pokoke nyolati. Om. Seputi Gus saged disepuro pangeran ta ora. Jawabku gak enak. Nah pangeran bisa nyepuro, tapi mau ning anak mbok ora apa pangeran bisa nyepuro ya. Sementara pangeran aja darani ra iso nyepuro. Ya sebagai pangeran tetep iso nyepuro. Tapi coba takono persis anakmu di sepuro ta ora aku ora nabi ora pangeran tetep ora ro. Kiai sapa ya ora ro, anggere muni ro ya bebor ro ya muni ngono. Wah pangeran kok ditakoki ya. Tapi pangeran tetep iso napa? Nyepuro. Ngene kudu bangga kowe di pangeran ra iso didikte, ra iso diatur kudu bangga. Dan kita harus syukur. Paham nggih? Mulane kula niku beberapa kali salat hajat apalagi akhir-akhir ini. Kula niku maksud dadi kiai tertutup, tapi akhir-akhir ini tamu kula niku kathah. Mulai ke masjid Jamek Bondowoso sampai Bondo kemarin dari Islamic Center Bojonegoro. Mbok niate nggo golek ilmu apa aku terkenal gelem pidato cok wae panitia mboten Gus niki pun keputusan panitia. Ya tapi ra keputusane pangeran ya mending ngono. Alasane ngerayu iku mergo wis keputusane napa panitia sing diaturi jenengan jane. Iya. Aku ulama lha tundukku mbek pangeran, gak keputusane pangeran ya ora tunduk ya mending. Terus cerita. Jamaah mriku biasanya tel tipe jenengan kok rekamane jenengan dadi kula nyuwun jenengan kersa teko. Lah ya tujuane aku teko rak ben ngaji. Ngaji dadi sitok ngaji wis cukup. Ngel-ngelo kiai dosa, nah wedi. Ngel-ngelo kiai napa dosa. Nggih pun Gus nak ngoten nggih semutene lah sampe rawani ngrayu. Bukan apa-apa ya, kenapa ya nasib orang alim tuh kok tetap diatur-atur. Saya itu juga heran sama orang-orang. Tapi alhamdulillah saya itu termasuk mandi. Tapi jek ana yang sowan. Mbok wis to ngaji jenengan teng mriki krana kepengin pangeran. Mumpun kenal pangeran pun cukup. Kula nung tetep makhluk. Nek niate sampean apik lilil ala wis kenal pangeran, ora kenal Gus Baik iku sak dhuwure aku adoh iku pangeran Pak. Mbok wis. Mbok yo napa? Wis ngajine krana Allah, ya sudah. Hukum sosial itu nak dituruti mari dadi komunis. Percayane mbek hukum makhluk. Paham hukum napa? Saya itu tiap malam tetap berdoa untuk orang-orang yang mencintai saya atas nama Quran. Nggak usah pakai hukum-hukum sosial yang berlebihan. Alasannya nak buatan jenengan, buatan marem itu. Mpun jenengan andel kula, nak ben ngaji melok ngaji, lah jenengan saiki dugi panitiane kadang teko rong mobil sak mobil ben ngaji ya ngaji saniki. Akhire ngaji. Ini tetep boten saged gak. Nah saya itu khawatir saya itu sebenarnya gitu. Sebenarnya saya sebagai ulama itu juga tertantang untuk meluruskan teori-teori yang salah. Ya kayak teori keburukan tadi. Sebenarnya Nabi itu penuh optimis. Lu itu hadisnya sahih, paham ya? Hadis yang Nabi udah kalau al hayatu ziyadatan li fi kulli khairin wal mautu rahatan li min kulli syarrin. Andaikan kita cara pandang gitu kan optimis. Gusti kehidupan saya itu anggap saja itu bekal atau tambang melakukan segala kebaikan. Nak mati anggap saja akhir dari segala keburukan. Kan enak. Coba kalau kamu padang berbalik, nak urip nambah keelean, nak mati apikku berhenti, kowe apikmu pas-pasan naik. Tanpa mati wis berhenti. Tapi cara pandang Nabi ternyata coba. Saya kadang tidak setuju ilmu kalam kan gitu. Kadang misalnya khairihi wasarihi langsung menawwa, paham? Dan khairihi wasarihi menawwa. Padahal kalau Nabi cara ngajarkan asli redaksinya Nabi itu begini. Allahumma innahu la ya'ti bil hasanati illa anta wala zabu bisaiati illa anta. Jadi cara pandang optimis. Ya Allah, Engkaulah zat yang tidak bisa mendatangkan kebaikan kecuali Engkau dan tidak bisa menolak keburukan kecuali Engkau. Jadi Allah ini dipandang secara hukum positif. لا يأتي بالحسنات إلا أنت, yang bisa mendatangkan kebaikan hanya Engkau. Dan yang bisa menghilangkan keburukan juga hanya Engkau. Tapi tidak dibahasakan elek apik kersane Pangeran. Kesannya kan ada sisi negatif. Makanya biasanya doa-doa itu اللهم اصرف عنا السوء بما شئت وكيف شئت. Ya Allah, hilangkan segala keburukan ini بما شئت وكيف شئت. Tapi kita kan membayangkan hilangnya keburukan itu kan orang lain yang jahat sama kita itu mati. Orang lain yang jahat sama kita itu kena musibah. Kita tidak sadar bahwa eksistensi kita itu bagian dari keburukan yang melahirkan sistem keburukan. Bisa saja cara Allah, kepengen ngilangi keburukan, ya kamu tak ambil. Wong sumbernya kamu. Nah, kita ini nggak adil, sudah berani doa بما شئت وكيف شئت. وكيف شئت dan sesuai kehendak وكيف شئت sepundi mawon carane. Eh, cara makna gandule وكيف شئت sepundi mawon carane. Coba ada beberapa keburukan, misalnya ono maling, ono penjahat. Memang maling dosa, penjahat dosa. Mungkin dosanya maling-maling itu karena penjahat sing alusan, karena sistem pajak sing dikorupsi, sistem ngomong sing koruptor dan sebagainya. Tapi si koruptor yang tidak konangan dongo, muga-muga mobilku ora dicolong wong. Muga-muga sepedaku ora dicolong wong, muga-muga malinge kecekel. Jare Pangeran, ya kowe. Maling sejatine iku kowe. Koruptor sing ra konangan niku nak ndonga rak muga-muga sing nyolong sepeda motor dekne kecekel, artine muga-muga malinge kecekel. Lha iku piye ne donga mugi-mugi Gusti malinge kecekel. Iku nak dongane mati sing kecekel sapa? Paham? Paham? Lha iya. Makanya kita di kiai donga ngono aja nemen-nemen. Jangan-jangan kita bagian dari sistem itu. Oh, ini biangnya ini. Ya Allah, hilangkan semua kesesatan. Ternyata kita di lingkaran itu. Wah, dijupuk sih. Jebule master jadi. Suhu deh, jebule. Orang dulu ngono ya ngeri. Ya, tapi ya tidak usah ngeri, karena kalaupun kamu diambil, akhir dari segala keburu. Jadi ini pentingnya ngaji. Mun kula terusaken sing dalam kurung. مطالع الأنوار القلوب والأسرار. مطالع الأنوار utawi nggon lahire pira-pira nurullah. Lahire pira-pira sinare Allah ta nurullah. Iku القلوب pira-pira ati والأسرار lan pira-pira rahasiane ati. Maknane ngeten nggih. Soal nurullah, artinya sejauh mana orang itu punya hubungan dengan Allah, niku kaitane masalah-masalah hati. Ngene ku wau, misalnya ana wong secara lahir matine pas mabuk. Tapi bisa saja terakhir hatinya dia kontraknya sama Allah malah syukur karena dia yakin, Gusti, keburukan saya selama ini membabi buta, menjalar kemana mana. Dengan saya mati akhir dari segalanya. Dan itu urusannya hatine dekne mbek Pangeran. Mana sampai kowe pas mati ku nyesal. Senajan nak cara Pangeran apike ngono nggih nang berangkat, paham nggih. Ora usah kakean tinggal. Kan kula nak ndonga muga-muga mati dalam kemewahan, maksudnya ngoten niku. Sampai mati nangis, anakku piye, bojoku piye, tunggoni bapake ra jelas, apa meneh ditinggal. Iso malah luwih jelas. Paham, iso malah luwih napa? Jadi مطالع الأنوار utawi nggon cukule pira-pira nur ku القلوب iku ati والأسرار lan pira-pira rahasia. نجوم العلم utawi pira-pira lintangi ilmu iku أقمار المعرفة iku pira-pira rembulane makrifat. وشموس التوحيد utawi pira-pira mataharine tauhid مطالعها iku nggon tukule makrifat. La وموضع شروقها utawi panggonan tukule, panggonan sinare matahari iku قلوب العارفين. Iku atine wong-wong sing makrifat ning Allah وأسرارهم lan sirri-sirine para arifin. Mulane ngaji mbek wong alim sing arifin, sing duwe hubungan khusus mbek Pangeran. Iku ciri utama hubungan khusus nyaman mbek Pangeran. Aja wong alim mbek sing pah-pah mbek Pangeran ngelah-ngeluh bar-bar. وهذه utawi iki ya هذه iku الأنوار pira-pira sinar utawa nur الحقيقية kang basa hakikat. من المطالع sanging pira-pira nggon kelahiran, nggon tukul, nggon terbit الروحانية kang bangsa ruhaniyah. بخلاف الأنوار kelawan berbeda di pira-pira nur الحسية kang bangsa hissiyah. Qala dawu fi lataifil minan Sahibul Hikam sami. Wa alam anna wa subhanahu wa ta'ala idza tawalla. Nalikane nguasani sapa Allah utawa ngatur sapa Allah walian ing wali. Sona mongko ngreksa sapa Allah taala qalbahu ing atine wali minal ahyari saking pira-pira perasaan liya. Perasaan sing di luar kehendak Allah. Wa harrasahu lan jaga sapa Allah ing wali bidawamil anwar kelawan langgenge pira-pira nur. Lah nur paling gampang ini ku subhanallah, eling-eling. Nur paling gampang napa? Subhanallah. Kita ini ndak tahu, ditakdir mati saiki sok ben nggak tahu. Ciri utama wong mukmin itu nggak tahu. Kabeh iku subhanallah, wa suci Allah. Mulane ibadah dunya koyo salat iku jek gampang, mok ping 5 sedina. Haji ku jek murah, mok 30 juta, 40 juta. Sebenarnya yang diajarkan oleh Nabi Ibrahim yang diturunkan Nabi Muhammad ora sekedar sholat sampai haji. Wa mahyaya wa mamati. Bentuk hidup kita yang begini, mati kita yang kayak apa, itu ya semua lillahi. Tapi kita tidak siap, kita punya versi hidup sendiri. Kamane kiai bayangno dunya santrine akeh dicucup ning ndi-ndi. Nek wong sugih bayangno karyawane akeh ning ndi-ndi. Kok wong kere bayangane wong kere sing disakeni wong ning ndi-ndi. Jadi do duwe versi dhewe, ndak punya kesiapan melihat wa mahyaya wa mamati. Memang itu lebih berat karena per detik kita kontrak dengan Tuhan per detik. Sebenarnya kita kalau iman tenang kudu siap wa mahyaya wa mamati. Bahkan kehidupan saya, bentuk kehidupan saya wa mamati semuanya lillahi rabbil alamin. Kalau kamu tidak paham detail ya subhanallah saja, maha suci Allah. Jika kita tidak tahu persis kersane Allah, tapi kita tetap yakin Allahu Akbar subhanallah. Sehingga kita tidak mengatur Tuhan. Kan saged mawon nggih kula bolak-balik nyontokno sing lucu-lucu niki. Misalnya kula ndonga Gusti kula kepengin dadi kiai gedhe, apa mesti maslahat? Dadi kiai cilik ya apa mesti maslahat? Tapi nek SKB kersane pengiran kan ya sudah. Mulane kula sering gawe contoh sing uraan niku ana cah nom ABG ndonga Gusti muga-muga kula entuk cah wedok iku. Wis ndonga maca Asmaul Husna. Mungkin cara teori kabeh donga iku manti memang iya, tapi cah wedok iku ya donga maca Asmaul Husna muga-muga ora entuk cah iku, paham? Paham ya? Artinya apa? Allah ya pangerane wong loro iku kan. Sing sitok yo kepengin tok, sing sitok ora. Lah berhubung pangeran bin adil ketemu nuruti salah sitok. Dan Allah tahu sisi musibahnya lebih tinggi misalnya. Akhirnya Allah nuruti rasido wae kan. Lah iku jenenge wa mahyaya wa mat. Tentu kita kadung diversi mahyaya kita. Dan nom iku diversi hidup saya adalah untuk caiku. Separuh jiwa saya hilang. Tapi cara pengiran mboten enten ngoten niku, tetep wa mahyaya. Lah, orang mukmin sampai sekarang tuh yang berat itu masih melihat itu. Kehidupannya itu masih punya versi yang karepe nuruti nafsu, nuruti hududun nafsu. Sopo ya sing kepengin numpang wong, numpang mertua itu kan ya ora ono. Tapi nek pengiran ngersakno ngono ya wis dadi ibadah. Dadi napa? Awas. Nah nuruti kepengen kabeh wong ya kepengen mandiri, Pak. Nuruti kepengen. Tapi bukti ridho mek kodho-kodho ditampani wau. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.